Ya ndang rono. Wah, kok malah pangan bengang. Kowe arep ora iki? Arep ora? Aku isin ya arep Andi Wardi aku. Wah, kok mboten sah. Stasiun tuku sing dadi saksikan isun. Moga-moga sliramu eling aku kapan kondormu kakak tunggu. Jogja motor asik bersama dengan jelas nada. Tarik lagi Pak De. Ayo dipakai. Nyanyi bosan. Sing wengi iki nalikane aku bisa ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu baline kutamu. Nanti tek lho. Sedine ati analikane Arisan. Rasah, Gak usah. Gak usah. Lah wis ngangkon Pak Dene dhewe. Sing penting anggar kowe bensin entek, Heeh. karburatormu reget, Heeh. burek. Heeh. Pak Warti solusinya. Iki. Heeh. Sing kok jaluk yo dikorek-korek ngepasi kuwi men lho, karburatormu Tapi mampet. tapi nak ngurek-ngurek ati wis ora. Oh, sing ae kowe iki sik kurang Lah trimo. jarene ae. ngurek-ngurek. Aku kurang piye? Kurang gede. Jar golek urek-urekan liyane. Kurang gede dhuwur. Foto niku lho Pak Sri anggar anu, cah iku kurang piye aku? Kurang gede dhuwur. Wis. Kurang gede dhuwur aku gedeke, dhuwurke kok bengi. Sini. Sini. Mah aku nang kene wae. Oke, lebokke. Stasiun tuku sing dadi saksikan kapan kondemu tak tunggu. Sampun mboten gadah utang nggih, nggih. Sampun lunas nggih. Asik bersama dengan jelas karo campur mari. Artisnya merauke. Buki, Bukelawati. Spesial buat Pak Slamet Merauke. Wati gak saya bergoyang. Panas nak. Sini.
amune mung sing tak puji muga sliramu ing kala bali
bersama dengan campur sari kelas nada. Monggo dulur-dulur saking Purwodadi. Mbak Wiwit, Mas Tri. Halo, halo. Maaf. MC diomongi ae. Mikir aja dipateni to kowe iki. Iku Mas siapa kenalan dulu tadi belum sempat Sing kenalan. ndi? Hamba Allah itu pokoknya yang bercahaya, bersinar. Sing kacamata. Bukan yang samping topi pakai kaos putih, pakai hoodie hitam. Kowe pemborong. Oh, pemborong pantesan ya were akeh. Wah, Aku diborong. tadi kepen, aku mau diborong, jangan. Stasiun Tugu. Sing tenanan no, Mas. Hei, Iki ditangkap lo sawer. kowe lu. Stasiun Tugu sing dadi saksikan bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kundunmu tak tunggu. Purwodadi bergoyang bersama dengan kelas
udah siap nyanyi gitu loh. Aduh, jadi salah. Biasa aja bokel gak usah cemburu. Santai. Tak kira ngeremok aku. Pengen loh. Lah kok kono wis ngene lho, ora ngerti kok. Kok aku minggir. Gak boleh body simmer, gak boleh Bukan body masalah shaming. body, aku kok kono wis mencereng ki mau kok. Oh iya. Mana gitu. sabar anak. Mas Slamet makasih ya. Ini beneran banyak banget loh. Tapi nanti buat beli bensin masih ada kan? Takut aku Pak. Mentang-mentang biduan terus tak ente-entene lah mbak biduan gak penak aku. Iya siap, besok kerja lagi ya. Stasiun tuku sing terbit saksikan isu siramu eling aku kapan kundunmu tak tunggu. Mas Dio, nggih matur nuwun. Dilongkas mulia. Nggih. Aja
Pak siapkan nasi. meneh lho Mbak. Masih siang. Ben sisan pula kok malah iya. ini mundur. Oke. Dereng. Nyambut adik kula nggih. Sabtu pagi
Kerupuk kok ya. Lah iya.